Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere loro ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel ya. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman. Tak lilani Kurawa Patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih wis paken dawuh. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur. Nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun pangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki Anoman? Mboten lepat kula ngabdi pun Anoman Kyai. Lah dalah lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggya kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala Gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Kelurahan Nala Gareng ki lujeng bekti kula kunjuk ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono iki do mati. Nggih, mestripun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa pangestuku tampan ana.
nuli sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Wah, maklong barang karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan mboten. Namung piyambak mawon Lurah Bagong. Wis do mati ya. Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae Kapimindo. Ayo mati pejah. Munyuk sing raine Boyo Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae Cacing Kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Ha wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marteng jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sak mangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Iki kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Penemban winantu ing Suka Basuki rawuhipun Penemban.
gandak blekuduk suwaru gembol sumarante awela iya Semar slamet tekaku ning sambikala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala gareng tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat paripe dipun sekecakaken Penemban wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel Penemban enten menapa sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar cekak aos bloko suta ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samengko iki nggih niku langkung prayogi sawanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ning Karang Kadempel ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti nggih lah pripun to nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun nek kepengin mukti pripun nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah do wae nek yen kowe kepengin sugih kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina kowe tak boyong menyang negara Ngastina kowe ngomong marang para sata Kurawa kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu kowe ora usah nyambut gawe kowe ora usah ketayalan menyang sawah menyang Tegal kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana aja kok wujuding tangan nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina lho apa ora kepenak iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar nggo ngowahi karo uripmu ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap ki mung Semar Badranaya ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos kabeh padha ngrasani karo kowe ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat lah kok omahe kaya ngene iki ya bener kowe duwe pendopo ning kok separo gendeng separo plastik apa wangun kaya ngono kuwi nek kira-kira ora kuat gendengi omong karo Begawan Durna mengko tak kirim Semar ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini ngono omahmu kaya mengene iki dimbrukke gawe sing luwih apik anak Prabu Duryudana saguh nyukupi saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng ayo dienggo jarikan emas kok dienggo jarikan apa ana sesuk bakale ming kowe sing nganggo kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago men kewer-kewer kupinge kuwi ya iso kelakon kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para sata Kurawa bakale kowe kelakon mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung ayo mangkat ana ing negara Ngastina kowe ngomong marang para sata Kurawa wis ngono wae Semar sing dadi aturku marang kowe tak tampa ya monggo ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene ayo Mir mangkat ya Mir ya Bagong kok mangkat piye to ketoke kaya menghanyutkan
Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan jengkul apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan jengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan jengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan jengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina engko para sata Kurawa wis padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindak angkara Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahé klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodasina ora nerusake ngene tumindak angkara Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to kowe tekan negara Ngastina. Mula kang sangka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mengkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung drajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 direk para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko iki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo bocah dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuwin kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo kula sumanggaken dhateng Jengandika Bapa Durna Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengandika Bapa ing Saka Lima. Tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karangka Dempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris risang mawe kandrung sabaran katulu. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karangka Dempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karangka Dempel. Kawula sak Karangka Dempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton.
Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ra urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kenthang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathahe suwek kenthange metu. Piye, Tru? Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbak? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecat. Rembugan nek Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disili. Nek ora diwangsuli ora disili ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku ngene bayang-bayang marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ge dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ge dosane. Lho, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ge dosane. Fake. Apa Gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asli sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nah aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu?
Ayo, nek pancen wani karo Bekan Durna, nendi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Oh, iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar ku awake dhewe. Wonten iso nglangkai batange Bagong Boyo Semar Badrajaya. Oh, lakon mati sing apa kowe? Ngapa Emir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bayi jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Aku angre. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok Karang Kadempel, lho, tandingi. Sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak Gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Rak. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndeng goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa to? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Degya kala togok udu. Wil katak sini, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nalagareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan.
nek ana sing arep mateni Semar kula mboten trima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago, sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari kita sumbang. Matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan man. Lenggah kene. Nyun ngapura Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Jare ngono nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng aku iki seru arep nukokke. Aja do rame. Truk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matur karo aku. Lho nggih, ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Bali Wisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane.
Tata lho, Man. Piye? Rombongan Kurawa ketoke wis nyedak saya nyedak. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, Istaken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindak risak araganipun. Cekaping ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo Bapak. inggih, Ki Lurah Bagong. Sayo Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelarira wang-wang. Wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar Purnyata. Ayo bapakmu nutuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampean ajeng boyong bapak niku rembuge perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi, kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arep gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggap dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundur. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani karang kadempel. Ora sandadak kanthi pawadan kowe mbelani karang kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampean? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby ning kono. Nun. Kowe iki standby ning kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap ning kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Iya. Rene, iki ngestaken dawuh Ki Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho. Gawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho. Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edian ora basa karo aku, jangkar karo aku sak karepku. Wis ana Anoman kok karo sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Hah? Mboten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika.
Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggen kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh ki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar Puranyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku yang bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu ini marganing matimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mang Cobi. Mati. Mati. Hot. Ah. Iya. Iya.
galeng balang tangan cekot sikil becik kal pelang ora sah kokean gunem tanpa guna mungsuhe nala gareng sumbalmu kaya yak-yak ayo sing dadi nyatane pecah siramu nya wedian piye reng mumet dase terus andene kok maju kono kowe wae kono aku cah ringkih kok wah dan ganti Petro ganti anane ya Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petro ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu Jata Sikura wae dan. Kanca mundur, delik rasa melu apa delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulah samboyong semal Badralaya mbangane Kulawa lemuk. Ulame Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petluk Galeng Bagong kabeh maju wah selempak. Nggo wangsul Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundur nek pancen ora gelem maju mundur. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan wis dadi sampeyan ulang gugu monggo. Nek nganti sampeyan kunangan Galeng Petruk Bagong lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, maju. Ponokawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong karang kadempel klebu kowe. Lebu Gareng, klebu Bagong Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean lho iki mung batur gedibal wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana lho menang apa sing dadi nyatane piye sampean mriki butuhe napa nglabrak kowe nyo lho ngopo iki lho sampean mriki ajeng napa nglabrak kowe nyo lho ra penak to rasa dadak kokean omongan tiwas kokean omongan lho apa antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho, penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun nggih, Pun.
Ini jame mepet, yo guys. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni Petro urip yo men doyak utang guys yo. Yo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati tenan medeni ora. Ya guys. Ambiar kowe. Iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambiar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa ki piye? Yo. Ambiar. Gondodo. Yo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dada empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku mentok kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin apa diprisani piye akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adiake. Buri, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, gesuk ngapunten, baleni. Dodo ya tru mak krusuk. Ora apa-apa, rame. Nyo, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Sirah. Iya iki wis dikeke. Sip. Kok entuk palu semono gedene, Kong? Palu nggo nutuki aspal tak sile. Men modar. Mate ora. Ambo ya ambo kaya awak tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh man, mumet banget man. Mumet piye Petro setan. Ditukke sirah kula ora diantem-antem mbul nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Ladalah. Man vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang. Sukertane baru iblis lanat. Petro kantong bolong kala gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawon ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Cundamanik ketiban pusaka? Saka 5 ora padha gladran dadi kondo cetutang Begawan Durna Barat. Kowe arep ndi? Rada mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk.
Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane, kowe ngerti ora? Ora. Mula tak kandhani. Durna nggawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundha Manik modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis nantang Durna terus, wis ngerti nek kowe sing nantang Durna ning nganggo hitungan, wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe meng ngokol tok ngethuke Cundha Manik mati tenan. Semen. Wis semen. Truk rasa wedi, wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ayo ora wong kandhane ngeyel kok. Karepku ki ya. Skeneane liyane iki. Aku nekat melayu terus kowe bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki terus. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Are arep maju-maju aku tak wadul bapak. Oh ya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ah ngopo ngetutke? Wadul bapak, ora maju, mudar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa baline bapak kok. Ora dupak raimu mudar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo kowe ya mlayu Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak tiwasan Pak niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna Bapak diboyong teng Ngastina sebabe Durna mbeta pusaka saka lima wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling Cundha Manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih ajre, Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cundha Manik. Apa Gong? Cundha Manik. Cundha Manik, Cundha Manik sing panah bedore ndasmana murup sak obor. Bedore apa, Gong? Ndasmana. Aku jane ya duwe lho terus. Iya. Ning kalah karo Cundha Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonmu? Ya nganggo Cundha. Oh. Cundha Manda. Cundha Manda iki rak meng kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora aku pethuk, Pak. Dhek perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasaku karo omong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Oh, Petruk Bagong aja mlayu mati kowe. Aja padha ndelik ning murine Semar. Kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa? Sing nantang karo Begawan Durna sapa? Ngaku. Bareng aku ngligo Kyai Cundha Manik padha ning murine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ombo banget kae. Kono ngomong ngene, sampluki iki wonengen kowe. Lho Kang dunekke. Tak incim mbok anggere Cundha Manik ora digawa, pelinceng sirahe.
Muni apa kuwi mau? Muni apa, Gong? Muni maksud ngono arek Mbak. Sabar penemban, sabar. Semar rumangsa didak-idak martabating Begawan Durna. Terus, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabak. Mane didak-idak mbok dipangan ora, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Lestina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis. Kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta. Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake sore kula boyong teng Astina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mang boyong teng negara Astina. Lole kentos walu gembol monyor-monyor duneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat nyaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Semar ora kena banci ndemban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta aku mesti sowan ning Pancawati. Terwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Ya sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya duri istaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Hati-hati ya manah ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Nggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Hati-hati ya, Nyok. Nggih. Kowe bali rene ora? Inggih kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang. Wong ora arti basa senengane omongane. Terus mbok ora plak-plek terus. Kowe iki nek angel iki terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki ngestaken dawuh. Kyai. Apa aku ya kudu kaya mengkono. Siwa Semar. Den. Kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula sagu dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning waton ndara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca, sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nalagareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mang aturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Nggih. Bagong. Nun. Melu andaramu Gatotkaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh, tenane. Ora ya iki dapusi Bagong senenge ra jamak-jamak. Nderekke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng Negari Ngamarta. Iya, Nalagareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuhipun. Nuwun sewu sinuwun. Ngantos kejut raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lah kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diwaji. Senggono kula wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambanging Sila Kresna. Nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun nganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan Ningsih Senggono nggone pinanggih kelawan Kakang Semar.
Berkamaestu Paduka kula sampun pinanggih kalian Kakang Semar. Banjur menyang dilenggahi Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karangkadempel. Sedaya panjenenganipun sinuwun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kula warga Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa? Sekar Tunjung Seta sinuwun. Lesmana wonten timbalaning Adawu Koko Prabu. Nadyan wusu ing nggonipun Kakang Gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat. Siadi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dununging Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kalawan pun Kakang lamun siadi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta prasta dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Kliranana kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana ninggal kalawan panjenengan ingsun melang-melang penggalipun Kakang kaya ninggal jejabang ning tepining Balumbang para Paduka ayo padha ditututi lakune Lesmana adoh diceraki-cerak didoi nono nistakaken dawuh Sira Anoman ngambah dirgantara kelawan panjenengan ingsun ngawat-awati lakuning kadang kuwi Lesmana monggo diweji kula dherekaken. Oh Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana langgeng. Kulub wayah ulun Lesmana ingkang prapta ana ing Ngundaran Dirbawana padha kanthi harja saprapta kita. Tansah pinanganing kawidadan pukulun. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk iya Lesmana ulun tampa apa to kang dadi wigatine dene jeneng kita ngabiyantara ngarsa ulun wale-wale menapa pukulun estunipun anggen kula sowan ngabiyantara Paduka Ewang Adi pukulun sayekti namung krana bingunging manahipun ingkang wayahipun Lesmana krungu kautus dening Kanjeng Koko Prabu Rama bilih dinten sak mangke Kanjeng Koko Prabu kepingin sanget dipun mong dening Kyai Semar kados wingi uni mongko Kakang Nayantaka sampun kepareng tedhak wonten ing tanah Jawi ewadene nalika Kanjeng Koko Prabu utusan lawan pun Anoman pangendikanipun Kyai Semar sinten kemawon saged mboyong dhateng Kyai Nayantaka waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta pukulun mugi kepareng Paduka paring pitedah Sekar Tunjung Seta menika wonten pundi papan dunungipun upami jagat menika mboten wonten thukulipun menawi thukulipun wonten ing Kayiwangan kepareng sak mangke kula badhe nyuwun Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong kula aturaken dhateng Koko Prabu Rama Wijaya pukulun nyatang ning kalangkuan Klar Pandan Arjuna ingkang ngabiyang loro kasinggihan pukulun ana wigati apa nggih sumengka nggon musuhan ana nglawan ngersaning ulun wale-wale menapa pukulun dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta duh pukulun semban kula menawi Paduka wuninga kepareng mambabarun ingkang sejati dadi wayahipun Janaka pukulun Oh Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Lesmana wonten timbalan Arjuna wonten timbalan sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan nanging gandeng ingkang kepengin ngayunake wujude titah loro Lesmana lan Arjuna aja nganti ulun senggo ban cindhe ban silatan
Mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggih Raden Janaka sing gedhe pangapuramu. Nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwes. Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket ganya rebut Sekar Tunjung Seta. Nalika semanten satriya kekalih padha digdayane, padha trampile. Mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angit. Dupi pisah satriya kekalih galaning jagat gawaning para dewa. Kembang pisah dadi loro. Ingkang denasta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Parandri mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadrawa kasar. Nareka den mrayitna semurire seka balik titiyane gandayane ing Kakang Semar aku ingkang iso ngaturake Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka aku ngaturake Sekar nanging ngerti ya Kakang nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka kembang belah dadi loro. Ewa dening kang dasta wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta sing siji werna putih. Sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki Kanastren wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana.
wujuding kembang. Apa wasana dawuh Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar sampun dados dawuhipun sangase prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastri niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora isa lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar. Teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Yayi Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu mugi andados ing kawuningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging diripun rebat dening Raden Janaka satemah kula bandayuda kaliyan Raden Janaka Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu. Yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindring Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya, Prabu Rama Wijaya. Nelonjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adhiku lanang. Lho, sapa? Raden Lesmana. Ingkang pinulasara dening Raden Janaka aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendhak sira kelawan adhiku? Janaka ya mungsuhe Natandrawati. Gandengku mbelani karo adhimu Lesmana, aku ya mbelani lawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani lawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat. Ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra baskara ora remuk awakmu aja dundang Natandrawati. Sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsaning Natandrawati? Duh pukulun Sang Hyang Bathara Seman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumuntun manjing angganipun Nalindring Ndrawati. Ing mekaten nyata sampun pana menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Seman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun keparenga dinten sak mangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwakyaning mangsa kala tumapaking gati. Telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun nata ing Ndrawati sinuwun.
Koko Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana. Mara coba aku tak takon kelawan Si Adi, gandeng pun Kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun Kakang, apa kira-kira Si Adi wis pana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana? Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Si Adi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar, apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan sekar menika ketingalipun kalih nangis jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi, kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Si Adi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu? Wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Si Adi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Si Adi. Koko Prabu kasinggihan mekaten ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas turising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana monggo kula dherekaken Koko Prabu. Katon madang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake sekar Tunjung Seta, Yayi Resi ana ndak dadi bleduk ora penak ana ing mripat. Yo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung Alhamdulillah, Den. Yo. Sampun dumugi paripurna. Semar yo. Mugi-mugi sedaya mangya wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar yo. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula. Rai wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedunungan Nina lali salah apes lawan mati. Yo Semar. Sura Sudira Jani Kang Rat. Suwuh brasta tekaling ulah Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.